ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangkok yo yo mbok yo sing eling dik eling kepompong iku budaya kancane bener kandamu. Selamat malam Sugeng dalu sedaya mawon Mas Gareng Jojak Pak Kangko Mak Cangik Mbak Yulimbok. Ya, selamat malam. Ngopo? kupingku kreting ndungokno suarane Ngomong kok ting-ting. ning ora apa-apa Iya. pancen ora maidung Mbak Elisana mboten piyai Jawa asli to Ya pengen sing penting ki aku ki apa ya arep piyayi ngendi wae ning nek wis nyemplung nyebelung ning nggon kesenian ngene iki melebur dadi siji ra ndelok kowe agama apa suku apa saka ngendi sugih apa ra duwe kuwi melebur dadi siji ning nggon budaya wayang kulit purwa ngene. tepuk tangan Lho Hey. senengku kaya ngene, senenge ngene iki lho, melumpuk kabeh para warga kompak sedaya. Mongko aku mau mlaku saka kono ndasku buyar mumet ra karu-karuan aku. Nyapo? ya nyapa kok terus ndas mumet bareng Buyar aku mumet mergane aku ki dari sono pengen manganan bakso kon. Bakso. oh pengen mangan bakso Iya, tapi aku mau udur suwi banget karo bakule. udur Apa? Wayang-wayangan. ayel-ayelan Udur. Beyel-beyelan. alah ayel-ayelan Kuwi lah pokoke. Ya. Tak aku kan mau beli bakso. oh arep tumbas bakso Pak, tumbas baksone. Takoni piro? 10. Aku ngomong ngono. oh 10. Lah kok metune mangkok cacah 10. Yo mangkel aku. Sing jenenge 10 ki maksudku duduk kuwi Pak 10 bentole wae sedoso aku ngono. oh Bar kuwi bapake saya nesu-nesu takoni aku pedes pora. Yo mboh mangsane aku yo ora mudeng iki pedes apa ora kok malah takon aku. Astagfirullahaladzim Masya Emosi Allah sing kudune emosi udu kowe nduk ning bakule Kuwi ngono kuwi sih tambah meneh aku lek emosi Mas. Ki mau takoni pedes pora kan aku ra roh, ra reti aku ki pedes pora. Warung mangan ya. Rong mangan. Tambah ono aku njaluk es teh takoni legi pora. Jombo aku ngono. Astagfirullahaladzim maksudnya gini lho no. Jenengan ditakoki karo bakule baksone pedes apa ora kuwi kowe kepengin sing rasa pedes apa kepengin sing rasa ora pedes Jombo. Kan belum dirosokno kuwi ki pedes pora pedes kok aku kon ngomong ki pedes pora pedes. maksudnya kowe request meminta memberikan permintaan engko baksone digawe pedes apa ora pedes Kok kowe dadi emosi karo aku ponakane bakule aja nesu-nesu to. Nek Aku ki karepe ki mung pengen mangan bakso, tapi ki mau kok tekan ngendi-ngendi ngono lho. Kan aku dadi mumet buyar uteku mencret. nek kowe mau nak perkara bakso Iya. repot meneh wis aku kuwi mau Lah ngopo? aku mandek teko Magetan Lah, aku kadung menggok warung soto kamu beli soto. daging Daging. aku gak sido mangan Mergane opo? lah tulisane soto daging buduwi waduh iki daging bagian apa aku kuwi Soto daging buduwi wah iki daging bagian apa tak olah alik tek semuireng enek wah iki nggih apa aku ngono aku terus gak sido madang Kaya budui. yo Maksudnya ki daging budui. Iya, Kuwi iya. bakule budui. Dong, wis jenenge bakule omong Elisa bener. Bakule iki jenenge buduwi, dudu dagingnya buduwi. kok jenengan ngeyel wong sing tuku ki aku kok warunge tulisane soto daging buduwi ndelalah ki cilik ngono enek irenge tengah kok daging iki kotak irenge tengah aku wah iki daging nggen apa aku ngono Kuwi padha karo aku. piye neh
Aku isuk ngono lek ndek iki bar wayangan ning Nganjuk to. Nggih. Isuk terus mampir ning nggon masjid ngono kuwi. Aku ora sida salat kok. Lah nyapa? Lah ditulisi sing nggawa HP dipateni. Aku nggawa HP aku ora sida balik. Mak, astagfirullahaladzim. Lah ya aku wedi to. Ya ya. Kene lek asma bune lawane dhuwur tulisane sing nggawa HP dipateni. Aku langsung balik ora sida salat. Mas jalan sing bagus dhewe. Apa? Maksude niku HP-ne di silent ben ora ganggu. Ora enak tulisane HP-ne di silent. Tulisane sing nggawa HP dipateni. Sing salat aku pokoke. Matur nuwun, matur nuwun. Bener lho. Bener kabeh pokoke perkara bakso ya bener, perkara salat ya bener. Wis timbang engko padu. Tadu mending dongake. Ya, Mas dongake opo wae. Alah tak dongakno dawa-dawa. Ya aku sing mau request donga petani mbako. Oh, petani mbako. Oh, petani mbako, ya. Bakone lulus, muga-muga apik kabeh mbek ngrembuyuk je bubut. Apa? Kalau itu ya maksudnya bagus itu gimana ya? Meremboko. Ngrembaka, ngrembuyung, ledong-ledong kok jebubut ya apa lho? Gak Ora ngerti bahasa. Ngarang aja aku ngarang. Ya wis ngono, muga-muga apik mbakone. Esuk petani lulus mbakone apik-apik. Amin. Pajeng apik. Yes. Panenane ya apik, Panenane regane ya dhuwur. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Nggih, niki mau nggih wonten request. Oh. Pak. Dah kula boco nggih. Ya woconen. Menika saking penggemar wayang Pak Trimo Pratama Desa Purworejo Nguntorona di Magetan. Niki mangke nyuwun. Magetan tekan kene sa. Nggih, waduh adoh iki nyuwun denok mangke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, kula nyuwun tembang Kadung Tresno. Kompelit sabowonipun. Komplit ora komplit. Kompelit tulisannya Komplit. kayaknya. Gak popo, bocah ajaran. Iya. Yes, ben. Belajar berbahasa is gak popo. Nyuwun nengkang nembang Mbak Elisa Osokarus. Usuh karus. Saking kula Pak Kombet, saking Jalan Sakura Muneng Balong. Oke, terima kasih. Salam. Nggih, wah. Wes, iki ya neng Pak Mundut. Nggih. Ya, iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam segembala Pak Kangko kula badhe nyuwun gending sesi Demak. Nggih. Lilo nang nembang Mbak Mayang Tato. Lho, Wih, Kok mayang tato lho apa, Pak? Mbak Mayang. iki matane delok niki wacane to. Mayang tato. Ah. Iya iki kok dadak nganggo tato lho. ya. Ning pancen kok Mbak Mayang niku enten tatone. Oh, Wong weruh kowe tatone. Engko weteng kene iki lho. Tato bu. Tatone iki cecak. Kok ora tato cecak. Saking akrabe. Ning beteng. Ning wetenge tatone cecak. Weh. Bareng ndek iki rak meteng. Iya. Weteng gedhe kae. Lah kok malah dadi boyo. Tadi winginane ora adus to. Sapa? 7 dina Yo. iki mayang ora adus 7 dina. Kan maune cecake madhep ngisor. Madhep rono. Malih munggah kok bar. wedi yo. Kowe iki ya teko kono. Masalah disake wedi karo bekecot. Iya, ya nek bekecote barang to. Kok durung kabeh to nggon-nggone tato. Nggih. Lah ya gending menika kula aturaken kagem Bapak Demang sekalian perangkatipun. Nggih. Ugi rencang-rencang pemuda Cakra Bersatu Kerajaan. Nggih. Saking kula Udin Etan Puskesmas Ngrandu matur sembah nuwun. Wah, sing ngejak foto kula wau Oh, nggih nggih. Mas Udin, matur Mbah nuwun. Mila saking Pak Trimo Tegalombo, Posorejo, Jemblik, minta lagu Wedang Kuning. Iki tak kira kok Wedang Kuning iki. Nah, nggih. Wedang kuning. Ki sebentar lu Mak Limbu kula nyiur cabang 3 Jalan Imam Bonjol alun-alun Ponorogo ke barat notok minta gending pemiling nggih Pak Mulyono MC ya. Nggih. Kira mungkin sisan ya lek maca karek dipinangkani. Sendika. Nah ki Pak Soiman ngeluk lor ya nyuwun gending rujak jeruk nggih wonten artane 700.000 matur nuwun. Tasih setunggal tindakne sisan. Sugeng dalu Pak Kangko, nggih kula Mbah Semo. Ngrandu kerajaan Mbak Elisa nyuwun gending Nyidam Sari dipun bawani. Kalih Wedang Kuning gending menika kagem masyarakat Ngrandu sedaya. Sugeng ngayahi wajib Mas Dalang semoga lancar. Amin. Amin. Salam nggih. Sing abi pinangane sing ndi sik sa? Manut awakmu sa? Menika. Kedudung karo Hani Kusuma. Nggih. Kadung Tresno niki wau pamundutan. Kadung Tresno nggih. Nggih. Sing mat-matan riyen. Ya. Nah.
Mengko nek wis Mbak Elisa terus Mbak Ani kok gede mbok menawa wis rawuh menyang Pak Camat diaturi tindak panggung Mas. Oh ngaten. Nggih, siap. Enak bapakne ya, Sa? Wonten. Wonten. Oh, ora apa-apa. Tarap belajar. Ora ngono aku wis sinau basa Jawa tak epik-pik. Tak pik-pik. Sinau basa Jawa? Tak pik-pik. Apik. Ya, nganti sapa apa jenenge lagu-lagu barang bahasa Indonesia tak translate dadi Jawa. Pamrih ben iso basa Ben iso Jawa. aku iso basa Jawa. Masya Allah. Contohnya enten? Aku kan seneng tembang kenangan to. Lagu Ebit GAD itu lo ngerti ra? Lagu Ebit GAD. GAD. Coba JDN iki lagu apa? Awak dhewe kudu wudo. Lantenanan resi. Suci lahir kelawan batin. Delok neng jero. Sadurunge ngomong singkirno bledok sing isih tememplek. Sik to aku sing ngarep aku sing gak kuat. Awak dhewe kudu udo. Kuwi arti bahasa Indonesia napa to sakwi? Loh, kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, bener toh? Ya. Awak dhewe kudu wudo, lantenanan resi. Ayo udo ayo. Ayo. Mumpung lagi pengen aku. Tapi aku lagi belajar ben iso pinter translate basa Jawa. Oh, ya kejaba ngono bangsa-bangsa basa Jawa ya dipelajari. Pelajari. Coba kok iso ora translate, coba sak balon kok ada 5 iso ora? Iya ya turah iso to. Coba. Balon ini nek kene basa Jawa ne apa? Ya Plendungan. balon. Plendungan. Plendungan. Plendunganku enek 5 werna-werna rupane ijo kuning kelawu eping Jambon. Jambon dan lan biru meledos plendungan ijo der. Wis aku atiku banget kacau banget plendunganku kari papat tak cekel ayo rapat erat yo apa rapet oh ya pinter balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Ayo Sa. Nembang Kadung Tresno. Silindro apa Mas? Oh silindro nggih. Songo. Rina wengi dadi ati piyaine cantik, suarane apik. Apa? Bareng nembang kok luwes ya, Reng ya? Lah iya to. Oh iya ya Pak ya. Mau nek omongan celewat-celewat kok nek nembang kok iso cetha ya Pak ya. Kabeh iki kudu diprenake, karo durung pas kudu dipaske nganti bener. Oh iya pancen kudu ngono. Suwi-suwi kulinten. Kulino. Oh kulinteng ya. Tanpa Pak Lurah terus mesem. Mboten sah dibatin, Pak. Lah terus batin Pak Lurah kok. Aku rek dikene terus nyawer piro gitu. Ya ning gur di sementara masih dalam batin. Ya apa-apa batin dulu. Gak apa-apa, Pak, dibatin rin. Kayung-yung karo lurahe berarti seneng karo lurahe. Lah ya tresno kalih lurahe. Tansah kumawang ing netra kadung tresno dan liya
sliramu satemah loro asmara ya kadung tresno ya nino ya lamat wis katon pejane endo Mas Gareng dawuh Pak Dalu niki ugi dipun rawuhi Kepala Desa Ngadisanan Pak Suparni uga rawuh. matur sembah nuwun Nimbali awake dhewe winginane. leres matur sembah nuwun bekti kula Pak Parni ya tetep raket le pas duluran. amin Mas Pari Sugiono saka Menyimak ya. Surabaya juga monitor. Romo Eko Bilowo juga menyimak Jakarta. dari Bekasi. Nggih, Sembah Bapak kula. nuwun. Eko Bilowo. Nggih. Kula entosi Suro Ngajeng Pak Eko Bilowo. Amin amin. Nggih. Ya. Niki mangke dawahipun menawi podang kuning dos pundi? Oh, mboten napa-napa. Sekalian dua gitu ya. Sekalian dua. Nggih. sekalian dua Derek ya Mas Dwi Colares Indonesia. Oke, yuk. Bacaane sarwa asri jero batinku tansah suwon emak wis bayar amno yen nganti okan nyayang kleang tak sawang bentrok depan kegancangan tak rindik saka kadoan sarawi ngoceh dheweke ngalih encokan
Bebungan yang takkan gandeng seliranya. Ora bakal hatiku ketiwanian yen si podang hantu hati kesanan ora mendok hatiku sansaya ndara tak sanani kon ingat tulung pendyo. Matur suwun Mbak Elisa. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Sumpah musik Mas. Ya, Mas. ora nganggo wardani. Ayo. Ayo Han. Ngaten, Bu. Ya, musiknya Indonesia. Yuk, semua musik. Yuk. Hani Kusuma ki sebabnya yo kudu kanggo musik. Pase. Maihani. Nggih. Masya Allah si cantik. Kamu tahu nggak kalau aku bisa sulapan? Ah, masa ta? Aku sebelumnya kesukaan parfum kamu apa? Aku. Iya. Aku parfumnya yang bau melati. Bau melati ya? Saya bisa memberikan aroma melati di tanganmu tanpa aku menyentuhnya. Piye kuwi, Mas? Tanganmu. Nah, pejamkan mata. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cium tanganmu, pasti bau melati. Iya, Bau melati? heeh. Mosok kan, Nduk? Alah, kok mesti. Ndek mau wis. Wila sing dalu Pak Kangkung. Sing dalu. Alhamdulillah. Sampeyan pindah ke Mali ya, Dok? Pinangge malih sowan wonten desa Ngrandu. Heeh. Asline Ngrandu ki lek sakjane artine ki singkat, Mas. Ora kudu NGRANDU. Oh, duwe arti dhewe. Nggih no. Ngrandu. Ngrandu. Ngeran kuwi ngrantu ngranti utawa ngenteni. Du ki dhuwit. Kok piye dhewe? Kuwi penjabangane piye, Dok? Ngrandu gitu. Ngran. Ngeran kuwi kan ngrantu ngranti utawa ngenteni. Du niku dhuwit. Lah niki sak rombongan ten mriki sing dinteni napa nek mboten dhuwit? Oh iya. Oh iya bener. Iya, Pak. Iya, tak akone apik. Senadyan to kowe ayu, nyatane moto dhuwiten kowe ya. Wong jaman saiki ki moto duwiten ki wis lumrah. Indis ekonomi sembarang barang larang, ya toh. Entuk wong kuwi materialistis kuwi entuk ning ndelok kahanan lan situasi aja kabeh-kabeh dipangkas rata. Wong urip ora gur butuhke dhuwit ning ya butuhke seduluran. Mula nek kowe ngantek kok gur ngutamakan dhuwit, kowe engko ora duwe sedulur. Wong ana berarti pira-pira enenge ya Mas ya. Lah, kudu disyukuri. Nek iso ngebotke dulur dhisik tinimbang dhuwit. Syukur-syukur golek dulur sing duwe dhuwit. Berarti sampean ten mriki golek dulur. Sing duwe dhuwit. Pak Lurah dulur kula nggih. Nggih. Bapak Lurah Sugeng Dalu Bapak Suparti. Suparto. Suparto kok Suparto. Pak Suparto kok Bapak Suparto. Sing ngebak kowe anu to, Han? Sing ngebak kowe lak Pak Parto piye, Mbak to? Nggih. Lah nggih. Lewat Mas Poncol. Oh, mana? Nggih. Oh alah Mas ya. Mboten. Suparto ya aneng tegese dhewe nek aku Mas. Oh kono yo arti dhewe. Nggih, no. Diani cah iki ayu-ayu dia pinter Mas. Lah, kula. Su. Kuwi sumeh. Lha jenengan lek mirsani sinten Pak Suparto iki ket mau mek. Ngaten. Iya, pinter cah iki. PS tuh ya Pak pinter ya Pak ya. Sumeh. Su. Mak ning waduh masyarakate sumeh seneng srawung. Mula to sakniki 2 periode nggih Pak nggih. Betul, betul. Mugi-mugi Masya Allah. periode selanjutnya tetap menjabat menjadi lurah Heeh. Desa Ngrandu. Amin, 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 amin. Ning penting syaratnya kula bisa ditangkap lho Pak. Ya. Kak ya. Kuwi mau Supar, terus terakhir Par lho. Par. Su niku sumeh. Oh, par. Sak paran-paran memuji mring Hyang Widi.
Oh berarti di mana tempat Di dia mana selalu tempat ki berdoa. berdoa. Jenengan napa nek perso ki sedekap ngene to, Mas? Nggih. Tangane iki wis ngene iki. Ngeten lho Pak Oh, Kakang, ngeten. dikir. Oh. Ora, Lah, apa? kapalen iki jenenge. Ya Bocah dikir. Tasbih. Nggih, Tasbih. dikir ndongakne awake, ndongakne keluargane, ndongakne warga masyarakate, ya ndongakne desane. Oh ngono. Terakhir. To kuwi Toto Karto Tentrem lan Raharja. Toto Toto Karto Tentrem lan Raharja. Oh, iya. Mula Desa Ngrandu menika dados desa ingkang Toto Karto Tentrem lan Raharja mergi kan dipimpin Karo Bapak Suparto. Pak Suparto. 2 periode lho, Mas. Muga-muga tahun ngarep dadi meneh. Amin Dadi Allahumma. meneh. Amin. Terus yo nanggep wayang meneh. Ya. Nggih. Adalah kowe kok iso to didadak karo Pak Lurah Mohan. Kula. Apa pas prei apa pancen yo? Nah, kula niki sakniki pun mboten baku kok. Oh, Nggih, suran ngeten niki nggih nganggur. Oh, gak jeng Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh teng. nek kowe ngerti alasannya apa Hani kok iso tekan? Yo tulah ngerti no. Apa? Sadurunge wis WA aku sik kok. Apa ya? Jenengan apa nderek Pak Kanggo tanggal 14. Nggih, ya wis nek aku dijop Allah ndujak mangkat aku. Lah ngopo? Enek jenengan kok. Wah. Mergo tresnane karo aku. Lah ya. Iki ana pamundhut bahan. Nggih. Oh pilihan dhewe ya. Nggih. Iki ana sing nyuwun lagu pepeling. Kepeling. Sing urung iki mau. Kuwi kadasen. Lah ya. Tambah melih sakniki tatone, Pak. Apa ya? Tato wineh iki lho ning pundak iki lho wineh, Pak. Ini apa? Wineh pari. Weh. Lah iki oyote ning isore. Lho. Lah sukete. Lah kuwi ning isore neh. Lembang ya nek aja galekno. Nong. Ayo, bawani sik ndoan. Ya. Duh, wong. Kenal. Ya. Dalem. Nek jenengane bladus kok. Bladus mbok men. Menika Mbah Semo kula aturaken ya mau kuda kuning sampun Mbak Elisa. Menika nyidam saripun Hani Kusuma. Ayo. Iki ketembangnya mau gandrung iki. Aku gandrung kene, Pak. Iya no. Sing seneng aku apa sing seneng kene? Seneng sing wedok. Oh, berarti aku sing diseneng kene. Heeh. Jane wegah aku jane. Kok wegah mau elek ngerapek-ngerapek. Iya Cahayu. Alah ayune tupuk undung Masya. Apa to awakku dhewe. Ya dijak mlaku-mlaku ngalor ngidul ngono kok mor meneng ae. Wong ayo cak Gendro suasana. Maneman nek mlaku-mlaku ndak kakeke capek. Mending ning omah dipangku, dilus-lus pijeti pundake, nek wis turu juga dolanan. Alah. Apane sing dienggo dolanan? Rambutnya dikelabang, disisir ngono no. Cahayu iki sing nggo dolan go rambute, liyane gak entuk. Duh dewa Jawata besok kapan katekan jejer lan wong ayu
Waduh, Masya Allah. Pak Lurah aku gak mbok bayar gak popo. Tenan Pak, sumpah lho. Aku ra mbok bayar ikhlas. Yo Pak Kanggo yo. Gai. Pak Kanggo. Apa? Ngerti kok Pak. Apa? Ayem e Pak. Pak Biyu. Ya. Alah gak ani nget rene kowe pengen kowe. Alah. Ora mungkin kowe kuat mangku. Alah. Iki lho. Ya iki lho keluwihane dagelan iki timbang dalang iki. Nek dagelan iki iso mangku sinden, dalange gelem ora gelem ya ngedep debok. Ora apa-apa Pak, debok lah yo halus. Jajal kok lus-lus halus e pol Pak kuwi. Debok jajal lus-lus. Halus to? Halus. Ya guremane gak iso ngentut. Tutup mukrime ndak Bro. Au. Umpama sira nahkoda. Rasane piye, Reng? Mangku Hani Kusuma piye rasane? Rasanya lain. Lain. Bedane ngono. Lain. Bedane nggon ketebalan dan juga kemantangan. Treno ya diganjel sepon ae. Ku mau to? Sepon kuwi. Layak buat gua. Ketebalannya masuk batin ngono lho. Sepon. Nonong ya. Tanpa prau sasatra dan patri. Ayo bareng karo Gareng Nyidam sari mau jane neng sing request lho, Reng. Pripun? Anu mbok sekali-kali anu Mas Gareng itu kondalang ngono kuwi. Lah, ora usah ngono to, Pak. Kula iki menghargai jenengan. Apa iya? Nggih, ngono aku mayang gek piyai kene do pirsa. Yu lah tek wayangane apik garengi, engko sok tahun ngarep nanggap aku. Sing gareng gendi Pak Kangko. Kok mosok ngono enggak? Aku Bagong nek aku. Ya sak kelas lah pemaku dandan Bagong iki wis sak kelas karo Bagong Blondor. Ning nek umpama kula entuk usul, Apa? jenengan aja Bagong. Lah ngopo? Kebagusan. Jenengan nogok. Toko ki lambene ombo e. Ya. Ya iki mau wis didhawuhi karo Pak Lurah. Nggih. Ini karo Mbak anu Mas Gareng. Nggih. Kon ngebarke jam 3 mergo selain ngruwat ya ndelok bal-balan Spanyol karo. Lah kok yo rono meneh. Jenengan iki fokus. Rasane ya Bal-balan. tanggae. Engko geku ya wis streaming. Wis siap iki. Fokus. Yo garap campur sari Mas. Sendika. Idam sari. Ayo buka saka keyboard. Yo digawat iromone rada ngampat sithik le. Mas Kasih. Iki sing ngendang Mas Kasih. Oh niki asmanipun Mas Kasih. Lah Mas Ardi pundi to Mas Ardi? Kae. Anu enek request saka emak-emak Indonesia mongkon duit karo Hani Kusuma. Oh, Masya Allah. Nggih, siap. Nek ndi sae? Niki lho Pak, Ndi? ngrebab, Ardi ndi? ngrebab nembe ngrebab. Kudu kuwi dudu Ardi. Kuwi Arnold. Oh, Arnot. Ya. Batenku Mas Ardi kok malah nelungsungi. Mlungsungi saya alus rumah saya tuwa. Ayo. Tembangke no. Ya coba. Oke. Luar biasa, Masya Allah. Mereka giliran pun Pak Camat, Mas Gareng. Oh ngaten. Pesan pun derekaken karo. Ayo. Wayang tato. Wis ganti neh to. Ya, jenenge kok gonta-ganti to. Anu karo men anu ganti kancani karo anu sapa jenenge kuwi Okwa. Ya. Oke. Ah. Kene Cahayu. Nek Okwa ki ora nganggo tato. Oh dereng kok Pak, dereng. Upama tato iki gampang ilang tatone Okwa niku. Kok iso? Nah, biasanya ini bulu cilik abang terus rong dino hilang. Iya dah. Sing iki Mbak Opa iki ya? Iki Mbak Opa. Okwa. Loh, aku mbiyen cilik amurah nek anding-andinge ning Sergulu loro lho. Kok gene saiki? Pindah. Oh pindah. Pindah. Iya, pindah. Ya. Niki Sesi deman sing dijaluk. Sandika, sandika. Nggih. Langsung garap gumya. Yo, langsung garap dunya. Oke. Ya. Terima kasih ya Mas ya. Aman-aman. Ya. Mas apa toh? Mas siapa? Udin.
Oh iya. Ya terkenalnya Mas Udin ireng nek kene. Iya. Oh. Kayak mau sregepe ora jamak kok. Siap? Ya. Oke. Nah, terus Tresno ya. Terus tresno sesi. Karya Kak Sugeng Suwondo. Kok menawa pun rawuh bali menika. Yo. Luwih becik patenane timbang bicara.
Matur nuwun, Mas Gareng. Ya, Bu, ya, Bu. Anu, ini beberapa hari Mas Ardi ini ora mangkat. Oh, ngaten. Lah, oke sing berpendapat dikira tak pecat. Nah, Astagfirullahaladzim. Ardi boten mangkat telung bengi niku napa dipecat apa Kangko? Lah iki mumpung jaya nek kon omong dhewe nganti parane telung dina ranya. Lah. Ini, Di, asal kental nih. Arjuna nih duwe jelaras Indonesia. Ya, ngono ya. Ayo. Ya, apa namanya Mas Gareng? Pripun? Mas Adi. Ayo, kene monggo Mas Adi. Ah. Kiai kok Ya. bagus e. Support musik Mas, ayo Mas. Ya. Kasih sepoco. Kasih support untuk Mas Ardi. Muhammad Ardi Albertus. Ya. Hah? Muhammad kok gula bet. Siap? Ya. Kasih dulur. Ibu-ibu ente so. Dalam Aku nek nyawang Mas Ardi apa? koyok ngilu karo awakku dhewe. Ini lo. Maksudnya gantengnya padha ngono. Padha plek. Ya ya. Nggih. Lho, gini ada. Heeh. Niki lho Mas, menjawab komentar dari ibu-ibu sing ngendika jare Pak Kangko, Mas Ardi kok ora nderek ngantek ping 3 ki apa jenengan pecat. Lah saiki gandeng jenengan wis nderek tak kon klarifikasi. Ya. Jane ora klarifikasi yang memberi keterangan. Memberi keterangan piye? Wong aku ki ora tau mecat karo kanca-kanca duwe jelarasne ora kebangetan tenan ngono. Heeh. Nganti le 3 dina ora mangkat 3 bengi ora mangkat ning Ponorogo nganjuk karo sing ngendi dek ngene nganjuk 2 kali. Ya heeh. Nah acara apa? Wingi kula mboten bidal niku mergi kula mantuk Klaten, Pak. Oh, enak acara Nggih, enten acara ten Klaten. Oh, gitu. Soalnya kan tanggal 10 11 niku kan bajutan. Nggih. Mboten mantuk nggih pun. Oh. Oh, akhirnya terus dadi pamit 2 dina. Ya. Ora mulih mengko saka Ponorogo kalak babak ning nganjuk 2 bengi. Nggih, mergo awane lak klenengan to niku ngian. Nggih, daripada mengki kula mantuk ngebis. Nah, ya, malah ilang. Jen sekalian. Ngebis ke Ponorogo barang ilang-ilange ning Kediri. Lah ya. Hilang kok ning Kediri. Ya. Ayo Hani karo anu sama jeneng Elisa. Ayo. Gumenang. Ya, ayo. Nok Hani nok Elisa, aku ibaratnya Joko Kendil malih Satrio Bagus. Cling, iki malih aku. Ayo. Iki mong aku nuruti karepe para netizen, Pak, mangke tulung diduweke Mbak Elisa, Mbak Hani kalian Mas Ardi. Ya, iki aku mung gawe lega tok. Kaum emak-emak Indonesia Mas Gareng. Nggih, Pak, gak apa-apa, aku gak meri kok. Ora meri. Gak meri. Kalau apa? Engko aku arep duet karo Burini. Yo. Ora meri ya. Karo Mbak Elisa karo Mbak Hani. Ayo. Pripun Mbak Elisa? Gimana cek ya? Ya, piye. Pripun napa? Lah iya arti niku lho, bilang-bilang dina ora mangkat goleki wong pirang-pirang. Loh ya namanya ibu-ibu tuh memang kan bahagianya tuh kalau menyawang yang ganteng-ganteng, yang